Upama sliramu segar melati, aku kembang hitam sari. Upama sliramu margi wong manis, bakalkan tak lewati. Sen lintang
dulur warga mriki nyuwun kemasan sing sing dijaluk awakmu. Napa? Kijing miring. Tenane. Oh, iki SMS kok. Tenane. Terus meneh. Apa? Setia Tuhu. Tenane. Pak Wardoyo apa sapa lali mau. Tenane lho. Ya awakmu. Ya aku, Mas. Wis pamudute nganten ya. Bapak dilem dilem elek bae ya laris. Kandhane ya penyenengan. Aku ya ora ngelem elek berarti aku ngalem apik saiki. Penyenengan tok sing ngomong. Nggih. Niki kula ngus sak mlonyo ya, Pak. Nggih, mun nggih. Nggih. Napa penasen ki, Pak? Nalikaning roweng wengi Terima kasih.